lupa subscribe, like, dan share ya ke teman-teman kalian. Terima kasih. Iya mbak. Wong iku wis gedhe tuwa, kudune mikir sing nggo sangu masa depan golek jodoh. Iya mbak. Ya sapa wae sing tok cerki pikiranmu. Aja ngisin-ngisinke wong tuwa kok ndak darani wis tuwa ora payu rabi ya. Iya mbak. Yang iku tak golek mbak. Mbok menawa nemu jodone ya mbak ya. Iya, tak tongake. Waalaikumsalam. Oh, kepeng toh. Neng apa peng ming dolan apa arep nang perlune? Iki nganu Kang, aku ki mau ki nang Simbok ki nganu dikongkon-kon nang golek jodoh. Lah iki tadi iki aku arep takon karo sampean, mbok sampean ki yo ngerti ngendi sing enek cewek sing ayu ngono lho Kang. Oh, lah nek bab koyo ngono ya kowe ki ya padha karo salah alamat. Lah wong apa ya kowe ki ya ora ngerti wong aku dhewe ya seprene ya urung duwe sisian kok. Berarti iki aku rene iki padha karo ngene wong gabuk to iki. Ya padha-padha eleke, padha-padha gabuke. Yo, iki ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Argino, kene no? Ya. No. Iya, Wan, anang perlune apa ming dolan wae? Ya ini kok dolan. Yang anu Kang, iki eneng informasi hot banget. Eneng dukun sakti iso nambani segala penyakit. Perjodohan ya iso. Terus rezeki ya iso. Pas nggo jomblo-jomblo rusak kaya sampean. Nak baru pokok kaya ini kira-kira bahasa kepiye Kang ya? Iya. Ning ya apa salahe, Peng? Sing penting dicoba dhisik daripada kowe enenge ming dundung mbokmu. Sing penting penak to. Anu teko rono, nggak sakit apa-apa, ditambani yo mari yang. Oh my god. Lagu saya ketok cengoy dulu Kang. Iya, ya sing penting dijajal wae dhisik, mbok menawa berhasil apa salahe. Sing penting penak to. Ya wis Bar, aku tak merono. Syaratnya apa wae? Yang pertama, siji ayam, sing keloro kembang telon-telon, sing ketelu sing paling ampuh kuwi yo mie punjungan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Mbah, kon ngutri punjungan. Saka sapa? Saka ngene yuk Riyanti. Arep ajatan apa? Arep nyunati wedhuse kaya ini bayi kudu sunati sisan. Nggih pun Mbah, niku nyuwun pamit. Tak terus mawon kula nggih. Ya, matur nuwun. Aya wene wis ana punjungan 7. Wong ganaka punjungan. Wong sing tatan wedhus punjungan. Lah kok omeh kaya ngene temen sih Kang? Oh, Kira-kira genah apa ora iki anu dukune iki? ya ndelok ke omahe keruh kaya ngene. Ya wis ayo mlebu ya. Lebule. Kok kayane ampuh tenan kok. Iki kula nuwun wis ngongkon mlebu ki. Lawange buka dhewe, kamu kawet dhewe urung kula nuwun. Kaya film komedi wae. Kula nuwun. Monggo. Mbah, aku rene iki arep nang perlune. Aku wis ngerti karo mulih. Syarat-syaratnya Mbak wis tak golekne kabeh Mbak kayane wis cukup paling Mbak.
dijajal didelok nih sih, Mbah. Oh iya gini. Wah, iki kembang telon bener. Mbah. Waduh iki ayam mireng teman iki bener. Lah kuwi Niki sing pokok niki kunjungan. lah iki kunjungane wong kuwi iki kunjungan ora tak angkat. Iki kunjungan meneh ala yo. Ya wis tak terima. Iki sarane kurang iki. Napa niku Mbah? Angklop. Angklop napa amplop Mbah? Angklop. Oh, angklop. Ini. Nggih. Niki Mbah. Nah, iki bener iki. Tapi lek delok dhisik ora didelok ya pi. Lah kurang manjur. Kurang ewu. Kudune piro Mbah? Enak abang-abange gambare mawak. Coba gangan. Niki Mbah. Oh iya tak terima. Iki manjur tenan nek enak abang-abang iku. Oh, kok pakai manjur iki kok. Wis. Lah niki kinten-kinten enten mantrane napa mboten Mbah? Eneng, kok tak warai. Durbari. Durbari nyuri gabah isi di beras. Nyuri beras nek kiri-kiri cedengi. Menir tapi sing penting dukune ora kentir. Pari-pari wah. Aku kapan nani bocah lalapan kula mbok uya. Sing penting kan utek ora goyah. Iku anak wala seprong bolong buntu alu ngono monggo nang ayu aku nek gelem alai. Lah niki kula ajeng tanget Mbah. Niki enten amalane napa langsung mandi Mbah? Ora iki lho mau amalan wis tak anu sing kae mau. Iki yo gari tak raupe ngono kuwi wis tetep manjur kok. Nggih. Wis ngono wae. Ya. Berkah. Yo ngene Cok, engko kowe metu saka kene saka omah kene. Tenan kowe jodoh. Wis iki jan aku ling ngraparke wis tenanan. Alah iya. Wis ngono kuwi wae Cok. Ndang kowe bali yo. Nggih Mbah, nak ngoten kula nyuwun pamit. Yo, kalau hati-hati. Bukan tak boleh duduk. Oke, Bapak, Mbah. Ayo kowe balik juga. Yo, wis hati-hati. Bocah kentir. Mulai jodoh lah. Mulai jodoh kan Gusti Allah. Jakat bocah kan keyakinan. Wong aku dhewe kadang yo ora yakin karo aku dhewe. Lah kowe piye, Wan? Ya aku ya ora yakin. Lah aku lho ora wirana rene ora entuk apa-apa. Dasar dusun dukun kentir. Apa, Wan? Ora lho kayak mau wong kayak mau kentir. Lebaganku ndi, Mbah? Iki lagi wae nyok ayam. Oh iya. Iki karo mene siji-siji. Aku siji kowe siji. Lah engko pe? Angklop yang membaik kok. Ki nek gengki, kembang ki. Kembangnya terus rezekinya. Wis balik kono. Wis Mbah, matur nuwun, Mbah. Oh, wis kono balik. Bocah riwil. Oh alah mata kau ora iso merem ketok-ketonen pak apa ijo wae. Wong yang ganteng kaya Rahmi Ahmad. Dolan kon paijo. Nganggo minyak wangi dhisik ben paijo kesem-sem. Kok sering-sering Mang Buduk po? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh lagi apa Mas? Ora apa-apa nganggur wae iki karo ngenteni. Lah mau kena orang nganggur. Ya, anang sing dinteni mbok teko. Lah iki lho aku sing teko. Rondo pisan. Sing tak enteni ya ayu kaya Agnes Monica malah sing teko kaya kowe gombel. Sing tak maksud dudu sampean jane. Ya Allah, aja penginaan lho lah mau podo-podo wong wedok. Elelerite. Sing penting kan setia, timbang sampean ora sing gelem. Apa Jo? Rene, Bang. Anu lho, Kang. Kok kaya niki aku ora yakin lho karo Mbah Min iki. Ya nyatane ora ning reaksine apa-apa ki aku ki. Apa ya ngono ya? Semono kok aku lho, Bang. Aku ki rencanane karo angen-angen iki kaya Agnes Monica, tapi kok malah kaya wewe gombel sing teko. Apa iya, Kang? Heeh. Apa dhewe matek mending rono wae apa piye, Kang ya? Oh, heeh matuke. Yo, Dhewe wis kadung kelangan duit oke. oh, yo nak ngono yo. Ayo, rono wae.
Ayo iki anu Kang Paijo iki dhewe kudune njaluk pertanggungjawabane karo dukune iki. Anggar ora ngasih enek pertanggungjawabane gowo wae nggone kadus seret apa dipian ya. Iya, kudune ngono. Masalahnya wis kelangan duit akeh. Oh, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten apa niki rame-rame? Niki lho Pak, ajeng tenggene Mbah Min ajeng njaluk pertanggungjawaban. Sabar Bapak-bapak, saya petugas dari Rumah Sakit Jiwa. Berhubung aku untuk informasi saka Pamong, Mbak Min ting desa mriki. Mbah Min iki pasien Rumah Sakit Jiwa sing wis kabur 3 tahun. Lah Mbak Men ki kentere mergo apa? Biyen ki mergo ekonomine susah, kakean kunjungan, ya dadi kentir. Tadi Mbak Min arep tak gawe nang Rumah Sakit Jiwa meneh. Oh, berarti ya dhewe iki diapusi wong gemblung to. Pak, tak nglayu Mbah Min dhisik ben enggak mbayani masyarakat. Oh iya, monggo. Sulit duit ya. Banyak banget. Jadi kuat. Melalui tadan dan jadi batal. Nah. Boleh duit tok ya. Ngapa sih bocah pokok kayak bong? Alah. Ada kentir lah. Wes mutan. Sehat, Mbak? Mbak. Sehat apa? Ayo bali yuk. Bali nang ndi? Nang omah. Nang omah. Ndi? Ya enggak usah bingung-bingung, bojone sampean saiki wis dadi pegawai negeri. Oh, iya. Anake sampean wis padha sukses kabeh. Amin. Ayo nang Bali. Dikiri kunjungan. Ayo. Ayo. Ayo, Mbah, bali Mbah, ora usah mikiri kunjungan meneh, Mbah. Ayo, Mbah. aduh, nak iki ayo kentir meneh iki. Rumah sakit jiwa. Amet Pak, petugas iki arep butuh kayu rando ora Pak? Lah renggo ngopo, Pak? Ya renggo mbelok Pak Min kuman. Lambemu. Aduh.